jagat Dewa Bathara. Ya bandaku, ya donyaku, ya bondo, bandaku dhewe ya donya, donyaku dhewe. Weh, adalah. Kang Slupan demit apa ya cah iki? Ora ana apa-apa kok. Weh, jagat Dewa Bathara, jagat jembare ora jamak. Ngapain, Tru? Mbok yo tok tanggapi rek. Suwe ora ketemu kok aku ngene iki kok kowe tanpa dong babar blas. Aku ngene iki ndapuk awakku dhewe. Dapurmu apa? Dapukan. Dapukanmu apa? Kepengin dadi Prabu Dasamuka. Ah terus aku? Kowe ya Prabu Rama. Ah terus duwer Sinta. Sinta kok kaya ngene lho. Wis pokoke sanane. Kang, dadi Sinta. Sinta? Heeh. Sinta sapa? Sinta bendarane awake dhewe mbiyen kae. Wedok? Heeh. Mah. Lho. Ngono meteng. Ora iki dapukan kok ndadak ngono barang ki ngopo? Gelem ya? Gelem wis. Piye nek Sinta ki, Tru? Ngene, tak ajari sik men supaya engko dadine apik. Oke. Nek ditimbali Prabu Rama, diajeng Rekyan Mara Sinta. Boleh semaur. Wonten dawuh pangandika menapa Pangeran Sinuwun Rama Wijaya. Dadak alus ngono kuwi. Heeh. Ngono cangkemku ora iso? Iso. Coba dijajal. Wonten dawuh menapa Pangeran? Wonten dawuh menapa Pangeran? Pangeran kok Pangeran? Heeh, Pangeran Prabu Rama Wijaya. Wis ngono kuwi wis pol, apike wis pol, wis paling apik ngono wis ngono ora apa-apa. Yo jajal yo rek, ya. Prabu Rama ana emparan Prabu Rahwana Raja. Neng kene kecandak kowe. Aku kecandak ngopo? Kowe tak goleki. Sebabe mergo aku gandrung karo bojomu. Bojoku Rekyan Warasintra iki apa piye? Ya, dasar kepara nyata. Lamur kowe Rahwana. Selagine aku wis mbudidaya golek cara sepiye supaya megat bojoku iki. Lho, ngendi ana lakon Rama kok pegatan karo Sinta iki nang ndi lakone? Ora ana ya, ora ana. Kowe tresna banget karo Sinta. Oh iya. Terus saking tresnane ora entuk, kowe tarik karo Sinta, Sinta tak jaluk. Sinta tak jaluk. Nek pancen kaya ngono tak tarine dhisik. Bojoku Rekyan Warasinta. Sinta diajeng Rekyan Warasinta. Sinta Rekyan Sinta. Nduwer apa? Kok lali ro dapukane? Kowe iki dapukane Sinta. Aduh. Iya bali. Sinta wonten timbalan ingkang dawuh Prabu Rama. Kok kaya wong masuk angin to, Gong? Mbok sing sigrang iki wis pol. Rekyan Warasinta demam, dalem kok demam. Dalem Prabu Rama. Kowe arep dipek karo Rahwana gelem apa ora? Pangeran Diponegoro. Iki ngapa iku tak antil mudar lho kowe. Kula mboten purun Kamas, kula mboten katresnan, kula namung swiji setunggal. Inggih menika dumateng Kang Mas Rama Wijaya. Kowe krungu dhewe Rahwana. Sinta ora gelem tok pek bojo. Piye? Sinta ora gelem tok pek bojo. Wong wedok model ngendi kowe? Ing atase arep tak muktekke ngawibawa Nyakrawati negara Ngalengka. Lah kok dadi kowe ora gelem? Kowe pilih tiba ning Padasuri timbangane ning kasur babut. Sik. Iki nganggo kamplong barang ngono wae. Kowe tak kandhani ya Rahwana iki galak, Rahwana iki ganas, angkara murka. Sing jeneng Rahwana iki mateni kawula Ngalengka iki tes. Nek mung ngeplaki wong wedok kaya kowe iki ora bakal kurang Rahwana iki. Ya ngene wae. Aku tak dadi Rama wae. Kowe dadi Sinta wae. Mbane sirahku menjoto. Oh, gantian.
Rama anu gegeden sepirae ana dawuh apa Rahwana enepe Rahwana sip pertahankan oke Rama Wijaya ana gegeden sik sak mau kae ana apa Rahwana wah apik iki wah ketok dadi tragedi anu apa jenenge iki dapukane terus Sinta tak jaluk tenan apa piye iya Sinta kowe arep dipek karo Rahwana gelem ya Sin nuwun sewu panjenengan menika piyai kakung kados pundi ing atasipun kula menika garwa dijaluk wong kok dikekke niku wong lanang sing kepiye iki kok aku ngono terus ta iki aku ngono ki wae Tru heeh Sinta nesu wong wedok kok sing lanang arep ngekek karo wong lanang liya wong wedok nesu wis lumrah aku Rahwana ya wis ngono wae nek ora dadi Rahwana ketonyo terus aku ya wayah apa kowe uye jagat masih saling Bathara wayah Bathara jagat Patendra Jaradewaku wela apik arsa maneh sejatine alam jagat kang tinuding wah ya ngono kuwi Rahwana kuwi Rama ana apa Rahwana sapa mburimu kuwi kok kaya kelinci aja kaya kelinci kitokne ayu banget wah ayu tenan mau wedok sapa jenenge bojoku Sinta bojoku Sinta wah iki sing tak goleki mula kang sangka kuwi aja ngantuk kan gunung tanpa guna Rama Wijaya bojomu tak jaluk arep tak pek bojo nang negara Ngalengka ento apa ora Sinta wonten dawuh kuwi arep dipek karo Rahwana panjenengan menika nalendra kados pundi ing atasipun garwa arep dipek karo wong liya kok malah nari kudune iki sebaya mukti sebaya mati nek jeneng wong wedok kuwi ya dilindungi ora sak karepe dhewe Rahwana ingkang pambekipun kados mekaten menika kedah dipun kapokaken Rahwana wong kang kaya kowe wani arep njaluk karo bojone Rama Wijaya apa wis serep nyawamu muni ya aku tak mulai ya Tru lho aku ora melu sandiwara aku mah aku iki kan ning ngono kuwi kok gong wah wis sandiwara ngrusakke Rama Wijaya ana barang wani tenan karo buku karepe cip lho iki kok sing diantil kok aku iki piye kok njur gareng dipala kok bubare Tru ya teruske sithik mama bubar mengkari sithik kok gong iki nek Sinta ora gelem terus kowe perang karo aku ora iso perang aku wis bubar kowe mbok gawe pramen ki liyane yo aku gagas murid siji iki kok angel Raja Maya bubar ku mesti nocoki aku meneh wis aku mesti selalu tok kalahke kok aku wis mah aku wis ora pramen-pramenan ya upama aku dadi apa jenenge pramen ketoprak saiki gareng dadi Subrata kowe dadi Cempluk wedok meneh heeh engko meteng meneh wis ngrekoso malah munak menek kowe dadi sandiwara kok brojol wis ora sandadak gagas sing werna-werna ya awak dhewe nang kene seneng-seneng suka-suka parisuka heeh Mahargya penyane Bapa Sadewa nggone linantik minangka dadi DPRD provinsi DPRD DPR pusat nganti kesasar susur terus iya uga ulang tahun kaping 20 pernikahanane panjenengane mulai padha ditembangke mumpung ana pamundutan saka sapa gong diwaca Fan Fan apa Fan Ki Bagong saking Jogja kula saking Juwana nyuwun gending jenang gula salam kopi sisa lovers waduh
Juwana, suwun. Oh iya. Jenang gula. Jenang gula. Heeh. Sing piye? Jenang gula kowe aja lali marang aku iki ya Kamas. Sapa sing kepareng nyekar? Diaturke ya Mbak Cita. Ya. Oh, anu Mbak, majeng Mbak, jumeneng Mbak. Ya. Men padha prisa. Ya, Mbak Cita saka Purworejo. Nah. Dibawani apa, Gong? Bawane dandang gula. Banjet ya kena. Ya. Terus apalah terserah, wong sing penting pelo bareng. Oh iya. Yo. Lamun rasa yo. Nano entuk jatuh cinta ora aku cinta neno dan prayetna heng pamilih ira ingkang gedhe aja weton lanang neno dos saka ngendi wiyagane iki ya Tru nguyuh ngono ditakokke ora ngati-ati iki nek alun-alun ora sembarang sapenake dhewe ya iki soalé nggon kuna anggere alun-alun iki mesti nggon kuna iki nek waton ngeturke wah iso abuh malane ra ngobati apa Gong nek omong ning nggon mik omong ndak do krungu Panyuwunan saka Piyayi Juwana. Iya. Kopi sisa lover jenang gula iki Tru. Diaturke ya, Gong. Heeh, monggo. Neno. Monggo.
Ayo ngene iki sing marahi semringah. Heeh. Monggo lanjut. Nenon. Matur suwun Mbak Cita. Ya. Iki jenenge Mbak Cita, asmane Mbak Cita saka Purworejo. Cita-citaku. Heeh. Kaya lagune sapa, Gong? Krisjon. Oh. Ngawur dengkulmu. Susana. Hah? Susana. Ngawur. Ora nganggona. Heeh. Susan. Ha iya. Apik iki mau. Heeh. Lagu Jenang Gula. Ya. Iki ora kesuwen kowe tur gedek cekak-ceket apa perlune? Aku nyuwun Mbak Cumpe. Oh iya. Mbak Cumpe, heeh. Iya, Mbak. Ya. Men tumurun saka Dirgantara. Apa? Nyuwun disepoti. Disepoti apa? Manut aku ora. Bar kejegluk po ya Mbak Cumpe iki. Kok iso bar kejegluk? Aku rambutnya kok jambul. Kayak pokse kok ya. Mbak Cumpe sugeng dalu, Mbak. Selamat malam. Wo. Ora iso basa Jawa iki to. Selamat malam Mbak Cumpe. Selamat malam Pak No. Pak Seno. Pak No Pak sinten? No, Pak Seno. Oh, tak kira nek Pak No. Pak No iso Pak Maryono. Ya, Pak Sehono. Heeh, nek dijupuk mburi dhewe ya Gong. Heeh. Dadi werna-werna kudu komplain nek nyeluk. Iya. Ki daleme cedhak kok saka kene. Heeh. Purwodadi. Iya. Mau ya ketoke liwat ya Gong. Ketoke ana tulisane Purwodadi kok. Heeh. Ngaturaken menapa Mbak Cumpe? Napa, Pak? Ngaturke menapa? Napa? Panjenengan badhe nyekar menapa? Manut, Pak. Jenengan nyuwune napa, Pak? Wah, lah aku ora ngerti apalan jenengan kok. Iya. Sampean mawon sing ngarani. Pokoke sampean iso, kanca-kanca ra iso. Ah. Dadine mesti apik, mesti apik. Heeh. Oh, Podang kuning. Hah? Kuwi mau malah urung metu ketok podang kuning. Iya. Podang kuning, heeh. Podang kuning, Pak. Wah, lagi nyumet udut e. Yo, nek keselak. Bawa, Pak. Bawa nggih. Dedek belajar nggih, Pak. Iki wis pentas kok isih sinau piye to? Heeh. Belajar ya wau teng omah, sakniki pun pentas. Heeh. Maksude nderek belajar iki sopan-sopane piyai iki nek nganu ngendika nderek belajar ngono, Gong. Oh nggih, monggo belajar sareng-sareng. Heeh. Nadyan wujud temong peksi. Suarane ya apik-apik. Apik, bocahe ayu. Waduh. Gede dhuwur 150 cm. Ketoke mau tengok iki kaya gagah pideksa. Heeh. Bareng monggo Mbak Jumeneng plekeni. Halah, cendhek dhuwur iku nek bobok bareng ku padha Pak dhuwure, Pak. Masa? Ya ora rung karuan ya Gong, rung karuan. Dadak mindah bareng. Neno.
neno halus manis merak hati. Wah, ayo. Kemedunen kok, kemedunen. Bakar topel napa nganu, Mbah? Jenengan mboten mayang to dinten iki? Agenah nang kene ngono kok. Sampeyan ki lek takon yo aneh. Nek bakar topel ngasta mayang mesti wis ora ketingal lenggah mriki wong genah nang kono kok. Lah nggih. Sakne ya Pak Rapayu ya, Pak. Ampun kaya ngoten to. Sampeyan iki ora Piyai sepuh e. Iya, piyai sepuh rambuté disemir. Ora disemir jenis putih kok ora. Wah, separo e, Truk. Ah iya. Wis goleki golek isi podang kuning. Wah. Kuning. Kula mboten apal, Pak. Maaf ya, Pak. Mboten napa-napa, santai mawon. Anggere ming ora apal. Wong dikandhani kok iya. Iba bunga ing atiku neno nyandeng tresna wis cendhik ngeyel. Penting ayu. Waduh, sing ngomong ayu. Ayu ki aja dialem dhewe. Jenenge ngalem ndas sepur ngono kuwi. Heeh. Ya. Esok aman. Ya. Semuanya siap? Waduh. Kaya arep ngopo wae lho. Maraton. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran. Mundur-mundur kejeglok.
Gedadapan. Ha. Terus kendangnya tak dendang. Hei! Kuwi ngono kuwi semangat. Penting Pak, yang penting itu percaya diri. Percaya diri ayo. Prinsip hidup tuh harus percaya diri. Penyanyi iki nek anu disuarani saka mburi piye gagasan. Heeh. Esuk awanane narayan mangat sing mburi gendandapan golek isi podang kuning. Ayo. Gak aku kapok aku. Kapok piye? Kapok melu rombongan iki aku. Lah ngopo kok kapok? Santai wae kok. Ora apa-apa kok Mbak Cumpe. Mbok ece yo, Pak. Ora ngece iki mau. Sampeyan iki justru sinden sing mentale tenan, wis ora iso diukur nganggo apa wae. Aku tuh nggak bisa diginiin. Sami. Iya. Diginiin gimana? Maksudnya diginiin gimana? Ya dibully gitu. Yang mau membuli kamu siapa? Kamu salah apa kok mau dimasukkan sel? Salah. Pengertianmu salah. Dibui karo dibuli iki beda. Oh, ngertiku dibuli. Dibuli iki padha karo ora beda. Matur nuwun karo Mbak Cumpe wis diaturake podang kuning. Heeh. Sesuk melih enggak podang kuning, Mbak? Heeh. Sesuk awan ora doyan terus sing nyanyi noleh. Keluyuran goleki sing tak sayang. Heeh. Esuk awan. Keluyuran mengkuwi terus ameng manut burine. Ah iya. Ya ora apa-apa arang ya mau nyebut-nyebut dhewe sananu Mbak ora apal dhewe. Ha iya. Ya gentenan ya Gong. Mbak Ayu Purwalestari. Ya saiki men jumeneng men mudhun. Ya. Sing nganggo kacamata iki lho. Heeh. Yo, alon-alon. Soale nganggo kacamata iki ora permana. Heeh. Nek langsung anjlok barang. Ah iya. Mbak Ayu ngaturke apa? Sing dereng napa, Pak? Sing durung iki ketoke sing durung mung madang. Lho. Wis kok ya, wis lagu maksude. Sing urung akeh banget kok ana Jambu Alas. Ora ana sing dueti. Oh, ora sing lak penyanyi lanang ki doloro untune. Oh. Ora mangkat. Kados enten Jambu Alas. Mangke ben simbah Mbah Kartompet. Oh ya, wah iki penyanyi seangkatan Obi Mesak. Ah iya. Ngomong, Mbah. Oh, piye? Gilere. Rambutnya disemir. Murup Mbah niku, Mbah. Mik. Wow.
Nggih, matur nuwun Mas Seno. Nggih. Wah, vitamin tenan iki. Napa? Kula nek kumpul ngeten iki malah tambah umur kula. Oh, nggih lho. Nggih, ya umur cah nom-nom ngene iki mula terus dhek terus mau brangkang maju ning ngarep sinden to. Heeh. Nggih. Meneh ngundang ingsun AA. Hah? AA. Nek semono kuwi ya aa. Biasane ngeten iki Kang Mas Pak Sadewa niku masuk kuwan mendhi wah bernyawer biasane. Biyen. Nggih niku Kang Mas Sukwan. Nalika tetake dalange kula. Oh, tetake Bapak kakane Mas Dewa. Nggih. Berarti sampean niku le ndalang wis suwe banget ya, Pak. Wah mpun dangu. Tanggapan 3 juta, kula mara ping 5 ludes. Entek. Wah, lah sampean dalang Nggih. anu 3 jaman berarti. 8 jaman. 8 jaman. Iya. 8 jaman. Ah, lah wis mulai watuk ngono wae. Kok nek bar nyanyi malah lara piye? Ya ora kaya kowe senane. Baik ngoten iki Pak Bobot Wibowo ingkang dados Saridin nggih rawuh. Oh. Oh ingkang dados Saridin ditayangke teng TVRI menika. Sejangkung mriki. Sing dadi Saridin. Nggih. Oh, nggih. Nggih menika ketua Pepadi riyen. Ketua Padi. Nggih, nggih. Nggih. Oh iya kuwi Mbah. Piyambakipun dados Saridin Mas Kartompel dados Sawiyah. Mboten tengkorak kula. Oh. Malah rasa dandani ming kari ngecat putih. Wah, ora sandandani. Wah, aku ngilur ora iku dhewe girap-girap. Nggih. Monggo Mbah Kartompel. Ya, Nggih. wah iki piyai sepuh wajib diuri-uri. Saged mboten? Kula tak kamahi catatan nggih. Soale rada lali nek jaba alas. Napa sampean isih iso maca catatan apa? Ketok nek kangge kacamata ketok kula. Oh, nggih. Nggih. Nek satu hati sampai mati nggih hafal kula. Nek kangge musik. Oh. Wong iki kangge gamelan. Sampean piyai sepuh kok lagune satu hati sampai mati. Umur boleh tua. Piyai sepuh ya kudu nguri-uri sing klasik-klasik, Uler Kambang, Sino Parijata kok satu hati sampai mati. Nek kula niku kan wong tua umur kula pun 73. Sing takon ya sapa? Kula duduh-duduhke ngoten lho. Oh nggih. Umur boleh tua. Iya. Tapi jiwa masih muda. Oh bagus. Begitu, Bro. Nggih. Nggih. Wong tua kaya ini ya. Nggih. Emangke ya. Sampun? Heeh. Oke. Mangga, ya. Ya. Apa iki? Jambalas, ya. Kelingan manis asomne yen kelingan banaga kuyune senenge rasane ati aku iki tansah goleki sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nangso rasane ati yen aku mati bakal duwe kulitnya ijo kakak ses duwe bojo ada gula ada semut ada aja di rambut
itu aku sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nolongso rasane ati nanging aku ora bakal duwe kulit ira kaya wis kadung pasok ada gula ada sapu juru rondo aja dirambut aku wis kadung tresno nalongso rasane ati aku ora bakal duwe wis dene kaya ngono le ngendikae mripatku isih cetha barang delok HP ambekane wis Senin Kemis sayange wis duwe bojone nek wis nanti wis kadung tresno ana meh disaruk ngono wae iso wae Mbah ayo ajane aku wis umur 73 sampe sok ben nek umure 73 nggih ya tak dongakne sehat amin aja nganti sok ben Mas Win umur 73 ini kesehatan harus dijaga ketoke sampean niku ngalem kula ning ngremuk si Win. Lho kok ngerti kok gumun. Nggih, matur nuwun Mas Eno. Nggih, sembah nuwun Mbah Kakung. Aku nek perkara jambu alas aja lali aku. Oh, sing iso napa? Joget ngoten bisa tayub, bisa. Kon gulung-gulung ya iso. Iya. Ya pinter kok ya. Sampun, Mbak, matur sembah nuwun. Wah. Dengar sampean nom ayu nggo kacamata entuk judul 73. Ayo ora apa-apa ya wis dimaklumi. Ayo nganggo catetan ora ketok, nganggo HP saya cilik. Iya. Ya wis nganggo HP malah ilang. Heeh ya. Iya marem lho gong iso ketemu karo Mbah Kartompel. Kartompel. Diwalik Kartompel ora. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Sing pungkasan terus. Ya. Aku arep nyuwun gungan bawa. Oh iya. Bawa apa? Sakarepe, sakisane. Sing bawa adikku lanang saka Kayen. Oh iya, Mas Wiwin. Ya. Ayo kaya apa? Men ra apa-apa. Gentenan, heeh. Ya, Tri. Triluwak. Triluwek kok triluwak ora. Nah, wis ning kono wae ora apa-apa. Heeh. Nggih, nderek nembang. Bojomu kon bali, bojomu wis mulih. Wis to kon bali. Kon ngliwet. Heeh. Iya. Ya. Glambara ngawang-ngawang suarane ya wah luar biasa anga langut
bebasan tanpa celana celon yo antil lho gong ora tepi kok yo tapi close up DG channel close up oh iya ora iso kae kamerane ming ngajek ming ngono terus kamerane kira ana puterane mungsuh kala marica nara paseng meko mandong ya piye YouTubers nyetel YouTube udan iki YouTubers damen gaul mibar ngitari cakat golek scrap subscribe subscribe iya ngolantara nglembara ngunggahi gunung pancen adikku lanang siji iki kulino golek cengkok aneh terus heeh ping lalone dan diatunis lembara munggah ayo penak tur ya apik kok Gong katunggul ngombar gagasan wow satu mah masa satama dikowo ngimpi ya pindah sinden ora pokoknya terus seripit oh mesti penak tuh iya wis men ra apa-apa nganggo catetan ora iso maca kaya kartompel tak goleke Cit rasa kesusu alon-alon mana-mana yo ugi ngaturake selamat bertugas untuk Kakanda Sudewo Ya. DPRI amanah Sripat sripit lambeyane mrak kesimpe gandes luwes wiragane anglam lami sadat singsat basos hangah dipusono Sunda dasar ayu masih kanyo tanku jiwa oh tak caketi aduh mesem sepet matu
sing wong ora ngerti sing nyanyi darani Roma Irama lho, Tru. Sedap sing terlalu. Oh, ciri khase Mas Tri ngono kuwi kok ya. Ya ning apik lho, eksplorasi swara ngono kuwi. Golek cengkok-cengkok sing gurung ana. Dadi dheweke esuk bakale sugih cengkok. Aku ya wis sugih cengkok lho. Wah iya. Sing tak nut kono kok. Hah? Sing tak nut kono. Aja, aku kuwi kokean cengkok lelakon aku kuwi. Monggo. Katon bunga kenyop kentri dohat sahari kuciwane kabeh mau Sesuk kala mangsa anu Mas Tri luweh kuwi utawa Mas Winwing ngasta ya nek kowe nusul nek dikon nembang ya aja selak lho Tru. Ora arep nusul. Kowe iki soalé anggere dikon trima mlayu, ha? Ah trima ndelik nek aku. Isin aku. Ah iya ya ora apa-apa ya disengkuyung. Heeh. Tur, truk kok tur. Ayo gak wis siap-siap iki. Nunggu Ndara Janaka apa ning segara lho, ora sembrono lho. Heeh. Engko ndak kepadangan. Oh ya, ayo Gong. Yo. Kae Semar dhewe kae dikancani mesake ditinggal do gojek sak penake dhewe ora. Yo. Arep sangu gending apa? Men dipindah sik. Ah ya wis ket mau Gong. Wis pindah lho. Wis kok ora ngabari. Ah ya ora usah dadak dikabari nadane wis ketok. Neng yaning talaka kadi langit wis pindho lho edan tenan.
Marikoten prayitna semuriris semuriris eko balik Ambaya disambi-sambi to, Pak. Ora ming mogok-mogok ngawasi Ndara terus le tapa ngambang. Kono saiki tinggalen dahar, Pak. Ndara tak tunggune karo Gareng karo Bagong. Sampeyan iki nek dipeksa awake piyayi sing wis tuwa, mengko malah masuk angin, gedhe-gedhene nandang lara, nek wis nandang lara sing bingung malah anak-anak. Sampeyan iki kanggo ngaso barang, ora bengi awan melek terus mongko ngawasi Ndara ben genti anak-anak. Kono Pak, adus. Awake nganti lecek kaya ngono. Ora gelem adus barang, nganggo siram. Men ketok nek pading, men ketok nek resik. Ndara ki apa rasa dadak dimatke terus ngono kuwi. Engko nek nganti sampeyan bener ngendikane anu omongane Petro nek lara gedhe tekaning pati. Wis Bagong ki cangkeme karo bapakne kok ngono kok. Lho, kembange wong lara iki mati lho, Tru. Ha iya, ning rak ya aja diudungake ngono kuwi sing jeneng pakecapan kuwi donga lho, Kong. Mula ora waton omong. Blegegek ugeg sadulita. Nggonku ora kendhat tansah ngawasake ndaramu kuwi. Merga mau bengi aku ngimpi. Wah, mula kok le sari ora jenak. Tak matke kok klisak-klisik. Ngimpi apa? Apa sing dikersake ndaramu nglakoni tapa ngambang? Iki bakal entuk coba saka panguwasaning para dewa. Jumbuh karo impen sing wis tak tampa. Mula wiwit aku biar tangi saka nggonku turu. Aku ora kendhat ngawasake ndaramu jalaran saka petungane Semar. Impenku ki ora impen sing ming kembange wong turu, ning impen sing eneng nyatane. Mula kowe kabeh tak jaluk aja kendhat nggone ngawasake ndaramu. Kok kaya-kayane arep ana Sambikala Sanjambaya sing bakal tumama ning ndaramu Ndara Janaka Nala Gareng. Miatangening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga ndaramu kok le kemambang saya adoh saya kadoh digawa bantere ngalun. Ndak sawang saya capet-capet nek ora tak cedhaki mengko ndak kelangan dalan malah merkoso aku. Mareka den prayitna semuriris eka balik.
langkah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang waladal wanter ngendikaning Kanjeng Ibu Andya Betari Durga aku kenen nglakoni tapa ya senadyan ora tak lakoni ing baku aku nitih Kyai Lembu Andini kumambang ana ing jroning segara mongko bareng saya manengah tak wis padhake kanton citrane kadangku tuwa Kakang Janaka ngene laku tapa walah pancen wong digdaya wong sekti tenan sila ning dhuwuring banyu lah kok kumambang ora kerem ana ing jroning samudra Kakang Janaka aja bungah hatimu kowe ora ngerti tekaning Dewa Srani mongko aku kinantenan pusaka jemparing ingkang digdaya sekti mandraguna kowe tak tibani jemparing ora sirna margalayu mesti bakal dadi pepalang nggone Dewa Srani bakal antuk kanugrahan lananging jagat Kakang Janaka saya nyaket ki ora Semar Badranaya nalika semanten saya ora permana paningali labetus keladuk yuswa ical saking paringali ki Semar Badranaya citrane ingkang bendara nenggih Raden Janaka bingung liwung penggaling ora Semar dadak sakuling mangke dawahing Sang Arjuna wonten pusaka ingkang tumancep ning dadaning Sang Arjuna dadosaken kagiat kadrawekasan risang ki ora Semar Badranaya wau kok sampean dawah niki pripun kok bantere ora jamak sabar Pak ora apa-apa ora wah lah pripun cara Petruk lah kok dadane ndaramu eneng tatune iki piye waduh cilaka iki Pak wis kowe karo aku mati Pak mati piye ana tatu wujud jemparing eneng dadane Ndara Janaka mongko tatune ora metu gedhe ning kiwa tengening tatu biru kaya ngono waduh iki mesti eneng racune sing neniwasi mesti piye iki aku dhewe bingung ndaramu lah kok dadi Petruk iki ndaramu iki ming pingsam apa Pak pingsam mbok ora ngerti ki rasah omong sing aneh-aneh Pak pingsan iya
Ndaramu iki semaput apa seda? Piye Nala Gareng? Aku dhewe ya ora ngerti. Mbuh semaput mbuh seda aku ora dong. Iki nek nganti ana apa-apa kowe karo aku bakal nampa dosa. Mikunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Semar rene ngopo? Nadong duka Den. Kula diarani luput nggih monggo. Ning ngapan kasunyatanipun kados mekaten kula nengga ingkang rayi Ndara Janaka tapa ngambang. Ngendikanipun ingkang rayi badhe nyuwun jangkeping kanugrahan. Gandeng Kang Rayi sampun pikantuk wahyu cahra Yahyaningrat kepengin gayuh wahyu lelaranging jagat ingkang winastan Purbaningrat. Lah kok dadi Janaka mapan ana ing kene iki piye? Kok adiku ora obah? Arjuna ora obah kaya ngene iki kena ngapa Semar? Kula mboten ngerti. Ning ujug-ujug Ndara Janaka lah kok dawah wonten ngajenganipun ing abdipun Semar wonten tatu gegaman enten dadanipun Ndara Janaka. Ndara piye ada? Ora pati ndugamana lah kok ana menungsa sing nglimpe karo adhiku Janaka. Sinten? Janaka tak ungkurane Sekar Wijaya Kesuma. Men dititi priksa dhewe karo Janaka, Kakang Semar. Niku langkung prayogi diungguli kembang, Ndara. Prabu ngaturaken panuwun bilih paduka sampun maluyakaken ingkang rayi. Janaka iya inggih. Mboten ngertosangkan paranipun dodo kadiketaman jemparing. Temahkun kendhang kapracundang kuntal kaprapal. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ana wong kang bakal nyingkirake Siadi lan ana wong kang bakal kepengin ngembari marang Yayi Arjuna. Mbah sapa aku ora bakal ngandhakake nanging pun kakang ngerti watak wantuning Janaka. Yen to diwarai Siadi mesti murina. Koko Prabu kasinggihan mekaten titip priksanen dhewe Yayi. Kok telat wong urung kok karang angel nandani nganggo keprak sing yoja cik-cik-cik ngono angel. Apa aku tak bengok wae suwuk nang. Ya ora ya aja kaya Kakang Semar kula ora panglingkahi kaya Dewa Srani. Dewa Srani? Iya. Ning gumunku lah kok nitih wujuding lembu andini titianing Sang Hyang Jagat Girinata. Pancen nika mesti pokal gawene mbokne Betari Durga sing nyuwun pambiyantune wong tuane Dewa Srani, bapakne Dewa Srani Bathara Guru Den mangasta jemparing
Ning ampun Dewa Srani sing sing dadi lesaning Jemparing. Sapa? Lembu Andini nika mang panah. Nek lembu andini kontal utawa lunga, Dewa Sani kelem enten samudra, men keblebek sisan. Iya Kakang Semar. Juga, ya. Kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Lampahing Jemparing kenging lembu andini. Onal kaprapal kendang kapal condang wangsul wonten ing Kayiwangan Suralaya. Sang Dewa Sreni kerem wonten ing samudra kabekta kombak kumpul prayitna pandya Betari Durga. Mboten maduka Kanjeng Ibu ingkang milujengaken tuwin maluyaken ingkang putra tartemtu kula sampun pejabat tobat. Lembu Andini ana sing mrawasa wekasan kontal bali marang Kayangan Suralaya. Dewa Srani kula wonten maring adhawuh. Kowe isih nggawa Jemparing kedadeyan saka wong tuamu ya Sudarmamu. Jemparing gunakno nggone ngamuk Atenana Janaka. Lho niki ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Kang Janaka, aja rumangsa menang karo Dewa Srani. Apa pendak-pendakku tansah ngalah karo kowe? Ning sagedhagan iki kowe luput ngene nggayuh wahyu ning Dewa Srani bakal dadi lananging jagat mati kowe. Mundur. Kakang Semar aku ra wedi nampani Jemparinge Dewa Srani arepa ampuh sampeyan kalah. Mundur. Kakang Semar wani. Wantun. Apa kira-kira iso nadai Jemparinge Dewa Srani? Kula niku kulina nadai. Mundur. Iya. Mboten satumut-tumut kula tadane. Iya. Mang presane ya sing ampuh ya apa ming Janaka tok. Semar nek pun ngenten iki ora wedi karo sapa-sapa. Arepa kula wis tuwek, arepa rambut kula werna loro. Ngiwa putih nengen ireng. Ning kula ora wedi kalih Jemparinge. Ora ana Jemparing kok iso kibit-kibit kaya ngene. Dicekel ndase kok kibet-kibet. Ayo arep ngopo? Wis kapokmu kapan? Ora tak candak tuman wae iki. Arep piye? Apa Emir? Jemparinge Dewa Srani. Wah lah kok ampuh. Wis kecekel tangan barang kok kaya menungsa iso obah, iso kiwir-kiwir. Apik iki, Mir. Anu wae. Digo mulih wae. Aja iki ora kok wajibe digo mulih. Minggira Bagong, minggira. Semingkira. Areng apa ae? Minggira. Oh iya.
panus maning jajalanan. Arep muncul apa kuwi? Wedan lentore pucuke meneh. Arep ngopo? Ora ajar tuman wae. Ngandel ora. Mula kok jempare iso obah dhewe. Guru. Iki guru apa ya, Pak? Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Ora nggawa stop map. Bagong ki omong-omongane werna-werna. Yo anggepe Bathara Guru iku kudu nggawa stop map ngono piye? Kakang Semar kula kapok. Kowe iki pendak-pendak mesti gawe wisuna. Kowe mbelani Betari Durga. Mbelani dhateng Atmaja kula Dewa Srani. Ndaraku wis nglakoni tapa. Monggo kudune ndaraku sing entuk wahyu purbaning rat, wahyu lananging jagat merga wis entuk wahyu cahyaning rat. Ayo tok wenehke ora? Ora tok wenehke aku ngamuk neng kayangan kowe tak ajar, tak ileng-ileng. Ning nek kowe menehke wahyu, tak wenehi pangapura keluputamu bali neng kayangan dadi ratu dewa kono. Inggih. Piye? Inggih Kakang. Nggih piye? Inggih kula paringaken dhateng wayah kula pun Janaka. Aku tak dadi seksi. Pun sing abot ming niki wae. Liyane sepele. Iya. Ajeng mrawasa Dewa Srani napa mboten? Dewa Srani wis ngancam patine Janaka. Lajeng tak kapokne bocahe Dewa Srani. Yen ora mundhak tuman Kakang Semar. Jebule jek siji. Sapa, Pak? Ora pangling Dewa Srani maju karo ibune. Ibune Dewa Srani sapa, Pak? Betari Durga. Wah, mumpung nganggo ondrok. Nekat Semar wis. Kakang Janaka Dewa Srani. Kowe nyolong laku ora satriya. Kowe wong wadon pepinjungan, kowe wong jirih getih wedi mati nek pancen arep matine Janaka ayo ngalno dadamu. Neng kene ditemtokke kowe sing mati. Mati aku. Tobat joget nganti sarunge mlotrok barang ora krasa. Saka bungah-bungahku nek ketemu karo kowe. Anggere yaene ketemu karo kowe, padha karo esuk-esukan. Tobat kula badhe mbelani Dewa Srani, aku mbelani ndaraku Janaka. Kowe arep ngopo? Nuwun maafun sagejaken menika kula wantun karo panjenengan. Kuwi sing tak karepake. Wani bangga. Ayo Semar mungsu mati teh kowe sing mati iblis mati aku. Wah. Kapok ora?
kapok Kakang, kapok. Aku ora. Ya tobat kula menika sampun kapok. Kowe kapok aku ora. Ya tobat nekat banget. Ora pas barang nekat wis. Ben. Meneng wae. Didunke penyakit. Kemumbulen soalé kowe. Kula sampun tobat ya Kang, kula sampun tobat. Ayo wis, bali. Bali. Inggih ngestaken dawuh. Aja ganggu gawindar aku ya. Inggih. Balamu berkasaan jim setan priprayangan sing picak dituntun. Sing bisu dijawil, sing lempoh digendong. Inggih ngestaken dawuh. Ganggu gawe sedulurku kabeh sing lenggahe nang kene tak kumbala geni kowe. Inggih ngestaken dawuh. Ayo bali. Tobat nganti nyuwara. Bagong iblis tenan. Lembleseke kok kabeh. Nyuwun banget Kyai Semar. Wah. Sopo? Prajurit Tunggul Malaya. Gustiku kewirangan, ayo belakno. Wah, pengen meruput modar. Deng-deng apa? Werna-werna wae, Yung. Arsa madangi jagat. Oh, urung suluk to. Heeh. Tumunguk-munguk paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung matur ndara mugi-mugi ingkang sinampiran kewajiban minangka dados wakiling para kawula pinaringana amanah lan tansah saged nampung menapa ing dados panggersaing para kawula ya Semar. Ugi anggenipun mangun bebrayan sampun dungkap selangkung warsa pinaringana kawilujengan katentreman kesarasan saengga sanget momong dhateng putra wayah ngantos benjang kinodrat telas tulisipun tetep manunggal tetunggalan ndara ya Semar. Purnaning gati Surasudra Jaengkang Ratsuwa brasta takaping kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara.